Misteri Gedung Singkal. Wayah bakda ngisak, Saimit teka ning omahe Karmijan. Isih kambi nyendhekake sepeda ing cagak emper, dheweke wis undang-undang sing duwe omah. Kabener wektu iku Karmijan lagi enak-enak teturon ning bangku karo nglaras wirama gending-gending palaran saka radio. Bareng krungu suarane Saimit, Karmijan terus krengkangan tangi lan bagekake sing mara dayoh. Wah, kok lehe ayem. Lagi mene wis teturon karo ngematake gending-gending palaran garapan condong raose Kinarto Sabdo. Cululuke Saimit glendang-glendang banjur ajak-ajak. Mumpung padang bulan, ayo donjolo ae. Ra ngerti petung kowe iki. Sumambunge Karmijan ngemu pameleh. Iki mau rak naas sasi tali wangke. Wong iki dina Jemuah Wage sasi Apit. Walah, nek gatekake petungan menungso ya ora kober ngrembyah. Sing iko, sing iki. Saimit bantah. Hayo, nek wong ana wong kacilakan, megap-megap mongko kebener dina naas. Apa kudu ngenteni dina sesuke lagi entuk digawa nyang rumah sakit? Mengko rak malah kedelarung mati no. Karmijan jegrek. Saimit mbacotake omong. Petung ya petung jan, ning kudu pilah. Nek kanggo wong duwe gawe mantu, sunatan, tingkeban, ngedeke omah utawa nenandur, ya sakmestine nek nganggo petung. Ning umpama nyambut gawe kanggo butuh urip padinan, petunge ya angger awak waras. Kejaba saka kuwi, nek kanggo bab-bab sing sipate darurat. Mbuh bener mbuh luput, kojahe Saimit kuwawa ngowahi nalar pangertene Karmijan. Petunge waton dheweke madhep mantep oleh percaya marang panguwasane kang gawe urip. Mula temahane dheweke kaya kebo dikeluhi manut marang karepe Saimit. Njur arep nyang ngendi lae njolo? Ning Gedung Singkal, Gedung Umbul Tambar Godo. Iwake kuthuk sak lengen-lengen lan padhere gedhe-gedhe. Pratelane Saimit miyakinake. Pancen Saimit lan Karmijan iku kaya tumbu oleh tutup. Duwe hobi padha, seneng njolo. Kejaba kanggo lawuh dhewe, iwak entuk-entukane asring didum-dumake marang tangga teparo lan sanak wedrah. Saengga uripe ing tengah bebrayan bisa sumrambah ora duwe kasepen. Jalaran dumadine rasa kasepen iku merga menungsa luwih seneng bangun tembok tinimbang gawe krentek panguripan. Kretek panguripan kang bisa dadi sarana sesambungan lan sesama. Rampung cepak-cepak, jolo, kepis, aki cilik lan senter kang diterapke ning bathuk, Karmijan terus pamit sing wedok lan gagian ngetokake sepeda. Wekasane wong loro nunggal kelangenan kasebut banjur bablas tumuju Desa Godo kang yen dilakoni kanthi numpak sepeda udakara sak jam. Tekan Desa Godo, senajan lagi jam 09.00 nanging wis ketok sepi. Omah-omah akeh sing wis tutupan. Mung ing cakruk-cakruk parondan lan warung kang isih katon rame.
Mungguing si Saimit lan Karmijan kahanan kang mangkono iku ora kathik direken. Nyasak sepining wengi wis dadi sego jangan. Mula menawa dheweke isih mrangguli uwong, iya malah muji syukur marang Kang Maha Kuwasa. Kacarita bareng lakune wong-wong kasebut tekan dalan simpang menyang Umbul Tambar, kekarone banjur menggok ngidul. Ngontel sawetara adohe wis tekan njaba desa Iring Kidul, kang terus ngambah dalan setapak nuju alas dusun Selowire lan Selonatah. Wondene kanggo mbacutake laku kepeksa sepedane wong loro nuli didresepake ning enggon linduk lan dikunci. Bareng wis mangkono banjur mlaku darat marani dununge Kedung Singkal. Rembulane menor-menor, lintange abyor, langite katon mompyor-mompyor. Ambak ngono, kedaya wit-witan sakiwa tengen, dalan kang dhuwur-dhuwur lan ngrembuyung godhonge, mahanani ing kono kawistara peteng lan singup. Saya-saya kasembuh swara kewan wengi, gangsir ngentir, walang kecek, manuk uwek lan bence. Hah, marai awak mrinding lan mengkoroke wulu githok. Mula senter akine Saimit lan Karmijan terus diurupake. Oh, Kedung Singkal. Banyune katon kimplah-kimplah kapandhuk cahyaning Yang Candra sarta kena sulaking Kartika kang pating krelip saka angkasa. Dasar kedunge amba, mula ya ora kayoman dening wit-witan. Wah, Saimit lan Karmijan senenge nganyang batin. Selak ora sronto, wong-wong iku tumuli golek enggon sowang-sowang. Karmijan pilih miwiti gawe saka kedung sisih kidul. Ora gantalan wektu wis keprungu swara biak-biuk kekarone padha ngembyukake jalane sowang-sowang. Wah, apa mergo nak asasi tali wangke ya? Kok jalaku ora tau nanggori iwak? Karmijan glocita. Wong Saimit ki sok pinter. Mula gugu omongane ya ngene iki akibate. Sial. Gandeng olahe ngebyukake jala bola-bali ora tau nanggor iwak, mula Karmijan terus nurut kali mengidul. Menawa diurut, uluane kali kasebut ana daerah Sentono sawetane Selowire. Ujaring kandha jare alas saurute kali kuwi gawat kaliwat liwat. Kali kuwi akeh kedunge, kayata Kedung Banteng, Kedung Singkal, Kedung Lajur, Kedung Aron, Kedung Winging, lan Kedung Kranjang. Iya ing Kedung Kranjang iku sing ana siluman ula truna bebek kang kadhangkala ngaton tawu iwak. Mungguh carane buntute dilerekake ning pang wit gedhe lan endase banjur diobat-abitke kanggo tawu. Bali wae, rasah bacut. Gragap. Karmijan kaget kepati. Padha saknalika awake dadi ngoplok. Balung-balunge kaya coplok lan mripate mlolok. Senter akine dadakan mati lan ujug-ujug mak jenggelek. Ana wong elik-elik. Senajan sentere ora urip,
Nanging bleger wujute wong kasebut meksa isih katon ketang mung remeng-remeng. Jebul wong loro, tuwa, ngliga, nganggo bebet lan sampiran kain wedalan. Sing siji jenggote dawa nganti tekan dada. "Juan, Karmijan, jalaku entuk iwak akeh, gedhi-gedhi. Gila, aku ora kuat narik. Mrene yo, aku ndang gage direwangi." Rawat-rawat Karmijan krungu Saimit bengok-bengok njaluk bebantu. "Nek anut kancamu nganti ambyur kedung singkal, kowe bakal dadi abdine para sentana ing kraton Gunung Sedaku. Murih cethane, kowe takon marang wong lanang nginang ing Desa Gada. Wis kono, bali wae." Lebar omong ngono mau, wong tuwa loro kasebut nuli plas ilang kaya kesaput angin. Karmijan saya wel-welan, nanging rasa elinge banjur timbul. Eling marang panguwasane Gusti kang murbeng dumadi sing tansah njangkung uripe. Mula karo brangkangan dheweke dikebat merbegi Saimit. "Ora sanggup ngopeni jala, ayo ndang bali." Kambi ngos-ngosan menggeh-menggeh Karmijan alok saka kadowan. "Lho, mumpung lehku njala ketrima, kok malah ngajak bali. Aku wis entuk kuthuk sak lengen-lengen 8 lan wader cathul setengah kepis." Semantane Saimit isih karo ungkak-ungkek narik jala. "Iki genah nek iwak gedhe-gedhe tur akeh, mula abote ora mekakat. Ayo kene ndang ewangi." "Ais, ewangi gundulmu. Kono, jalomu tinggalen lan kepismu buwangen wae ning kedung kono. Ayo bali." Ora kathik diambali omonge, Karmijan terus nggeret Saimit dipeksa diajak lunga saka kedung singkal lan goleki sepedane terus geblas mulih. Bareng tekan omah, Karmijan lagi cerita ngenani eli-elike wong tuwa loro sing methuki dheweke ing sakidule kedung singkal. Ing dina candhake, Karmijan lan Saimit legakake goleki wong lanang nginang ing Desa Gada. Pranyata priyayi kuwi Mbah Sarpani. Karo nemoni dayoke, Mbah Sarpani uwat-uwet ngubekake susur ngresiki kinang ning untu. Bareng wis mangkono, susure terus didelesepake ing antarane gusi lan jero lambe ngisor, manyul. Sabanjure Mbah Sarpani nyritakake lamun ing jaman Jomajune ana bocah plumbungan buruh angon kebo ing Gada. Bareng wis tutuk anggone ngawula, bocah angon mau entuk opah gudel lan pari 2 gendeng. Kocap sadurunge digawa bali menyang plumbungan, gudele digoyang dhisik ning kedung singkal. Ana dene pari lan kimpulan sandangane diseleh ing saelore kedung. Satemene bocah angon kasebut wis dielikake Mbah Jenggot lan Mbah Jiteng supaya ora ngguyang gudel ing kedung singkal kono. Awit dina kuwi para sentana keraton Gunung Sedaku lagi disebar golek abdi ing saurute kali Kidul Gada. Nanging bocah angon mau bergudung. Wekasane bocah angon iku banjur kalap sakgudele dadi abdi ing kraton siluman Gunung Sedaku kang saikine arah-arahe dumunung ing laladan Sentana sawetane Selawira.
Iya merga bocah angon lan gudele kalap, mula papan panggonan kanggo nyeleh pari lan kimpulan sandhangane iku banjur dikramatake déning wong akeh. Kang wusanane terus karan Punden Kramat. Dadi dudutane punden kramat kasebut dudu makame sapa-sapa. Parandene mung tilase bocah angon lan gudele kang kalap ing alaming lelembut. Kraton Gunung Sedaku. Cuthel.